Yesus mawasa para komanyo majajar bumi ngapuraken sembah pangabekti kulon. Ulun trima kita ngatur pangabekti marang jeneng ulun, pangisulun kita tampanana. Kampun disingkut dadosaken sejimat dhateng gesangipun ing wayah kenopi kulon. Ya muga-muga kita ngeturaken apa kuwi gayuh apa? Lho kok kenawan nggihipun ing wayah menika ngeturaken apa? Menika gayuh piyambel. Gayu jimat. Jimat kanggo srana apa? Kangge srana piandel tumrap gesang kula murid-murid menika dados santri kan pilih tanding kula. Ulun tumedhak Nercawata niku bakal maring nugraha maring jeneng kita. Ana sambung ngraputi karo sungkawane kathah kursi maring Kundara kanggo tandang Sumpama. Ning sapa ari-ari sing
wujudipun ingkang wayah Suryamojo sejatosipun menika sanes Raden Permati putraning Pandhingin Patutan kaliyan Dewi Kunti nanging Suryamojo putraning Dewi Kunti ingkang patutan kaliyan Bathara Surya Buklawe asale Sang Banarado dinampi wujudipun pusaka Kuntawijaya Danu dhateng Raden Suryamojo. Rekan samwari kaya kanggo kendhato Permati non paring tangan di kopi kulon. Sawise kita tak paring wujuding pusaka ndadosaken kawuningan kulon. Kula menika sanes Permati. Kula menika putra saking Petapulaya panjenenganipun Kanjeng Tramaradya ya Kusir Andirata. Kula menika Suryamojo matur kesuwun mikul sampun bareng ulun nyulupi marang jeneng kita nggih Suryamojo tak kira Permati wong jagonge ya padha sandangane ya padha gedhe cilike ya padha kuning-kuninge ya padha kalon-kalone ya padha lho kok malah cepulane si Suryamojo padha-padha putrane Kundinali Brata yen Permati utaring Kundinali Brata sing patutan kalawan Prabu Pandu ning si Suryamojo putrane Kunti sing patutan karo Bathara Surya. Oh, Bathara Surya milane karo anake lanang. Mulane jagat digawe mrene utawa konten lha mripate wong tuwa ning nganti kepindu. Permati jeneng kita ngerti yen Permati. Sandang kelawan pangan wong melengkung bagaripun Rekan-rekan baru dari kanggo kendhato Permati nuwun paring pangandika pikulun paring ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk yo ulun trima kita ngatur pangabekti marang ulun pangeslon kita tampan ana kapundi sing ndadosaken sejimat Bumrocok tanpa lapan lonjong botol bebasan. Yung karon ulun nembe kawirangan nggih. Kawirangan ingkang ngadus pundi pikulun. Tak kira jeneng kita. Bojone padha, lenggahe ya padha. Esemane ya padha. Jebulane putrane Sang Adirata sing ngature Suryamojo persis lho, persis. Persis wujude jagonge ya persis. Sapola tingkae ya persis. Inggih pikulun menika Suryamojo. Nirengati kaya sura kembar ulun kuwi mau kepindho. Ulun bakal maringi wujuding Saputra Wijayadanu sing sejatine bakal tak paringake marang jeneng kita. Kanggo srana waruyane sungkawane putra Werkudara klendhe anak lanang gampang tetuko. Sing ora kena dipedhot nganggo gaman, usere nganggo gaman lanang. Kok malah dibegal dening kembarane jeneng kita. Lajeng kemarinipun panduka pikulun. Ayo nggih. Ae aku.
ulun rilane nek jeneng kita sing duwe galak sintarangan badhe kulo langkah Quran tolong dikira to tengarane ngajurit kong guru bangsa tata kaya botol-botol bagus perpati marang aku sapa anggon marang aku Bambang Permati kowe Suratmojo napan temono Suratmojo sumring Metapulaya manjani Kanjeng Ramaradya lanjur karena apa eman-eman bagusmu eman-eman mentara ning pasuranmu nanging duwe watak durjana karena aku duwe watak durjana ki dasarmu apa ora usah api aku ora ngerti Pusaka Kuntawijaya Danu kudune sing duweni kuwi mau Bambang Permati kanggo srana ning marang kang dadi sukawane kang dangku werda kang Masar Yudara ora usah kaya wae nyatane aku agek ngenturake tapa kesubuti banding raga banjur ana dimutu medhak ana karepan aku maringi wujuding kanugrahan sapa apa aku luput nanging dewa kuwi mau kliru anggone maringake dianggep siramu kuwi mau Permati mlayu balik tope kowe bakal nyuwun marang sapa to mati loro to kali mati kamu to bisa ngasorake marang diri Gusti bakal sampah rampung nyawa bakal langsung berusaha
Kare-kare kok cari Bambang Permati. Namun nampi dateng dripun rangkaripun pusaka Wisudaya. Dene Sang Hyang Mojo bedore pusaka. Sami wajar kapiyandhem piyambak-piyambak. Sepi sini pantang engkau putih jagat diwasek sane ngabano jagat namdito Permati karo pemrangkan iku ta jendane sebut gawa pandene aku sing iso nyekel marang bedo kowe padhae aku sine iki lho jimatku tolong tanganmu tak ganti paring pangan di kopi kulun kapiye dan mopon saka tak sawang ora ana sing menang ora ana sing kalah teteke padha kridane ya padha ketrampilane ya padha kaune ngopi kulun bilih teng wayang menika sampun saged nganti wujudipun pusaka Kuntawijaya tamti menika pikulun lho iki lho kok kothong ora ana isine. Oh, nggih. Iki mung wujuding mrangka tandur. Pusakane ning ndi? Yen ngaten menika dipun kanthi manjaran dateng Satmaja menapa kula tunggu panjenenganipun wis ora susah. Mbok menapa drat ora kena diwiradan. Keridane nganti tangga wong bedal utawi pasti pambudi dari menungso ki kala manjang ora bisa ngungkuli garise kang kawasa mbok menawa mung lantaran wayang kali Kuntawijaya tani kena kanggo srana rahayune punandhening bayi kaputuk saka ing musere ulun bakal jujuk ana ngunggul panganan adawi kanthi banget Ampirana Kakang Semar Badranaya supaya anak sing nyawit mengko penjaling para dewa marang kita yen pancen muneng dening bayi bisa keluar saka penandang bakal tak dadekno jagono kayangan burung tamuno Bathara Guru bakal gedhe anggone paring ganjaran kalawan kita
Sangasaya dalwararas sora kabyulintang gumedhap titi sunya tengah wengi lumrah kandaning pos pita karengganing pojang kira sang Trijawara ambreng madu bronto manungsa sang rene
gumandring wengi. Jroning wengi dening wonten ing kacarita. Kacarita namung gambare nganggo Tursina. Parbarane gunungan Tursina yen dicatur ana isine marma pinambar segitiga minangka lambang. Uripe manungsa manjing tribawana. Triwilangan telu bawana alam-alam kang telungberangan. Minggu alam alam rami liwah alami kelanggengan. Alam alami munang jebing bayi kinan jero garbaning biyung. Sampurnane 9 bulan 10 dina. Alam rami lebeng menung sing ngersa dukan ngendikane koronasi bebasan kaya wong kang mandheg umbe. Ning yen alami kelanggengan supa kang rogo sampun pinisah. Mone rono dadi ana sawisana mulih pring asale ora ana. Ponco ing gunungan ana gambar kembang ponco warna, kembang gandane wangi ponco 5 warna rupa. Menungso kang gayu brasmane ketu marang sembah kang liman perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila dawingan agama suci. Salat sedina sewengi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagate agama. Ana gambar kayu kasturi pangepapat guru desa ngandhi jejeg. Pangepapat wetan kidul lonan lor. Warnane menungso kedurungan ana sepatan perkara bumi geni banyu angin. Sayo abang ireng putih kuning. Cara sedulur papate menungso. Supaya amarah. Alamah lamun mainan. Kodhonge sanga uripe menungso kapur bawiwara sang perkara. Parandene kanjeng ngandhi jejeg. Diwelingi wong kunarep lindhu sedina kaping 7 aja padha lali dan bulan waton. Iku waton urip iki nganggo dasar bener. Bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada yitna yiwana yen lena kena. Kemamang gambar Jendra Sopangasten marang ketrimane wong liya gayu ketrima. Lambarane sapa temen tundure menani temah nglakonana tapa japa srana resik kalawan guntur. Gambar manung Prabiso kang maratil dari dengganan saman sinamadan daya dinayan tapa sinira dipun anggep yen diciwit prasara aja srewiwit marang liyan. Ana gambar lutung jaman kuno padha sugih petang wetung dinani piturang kepelima sasi 12 tahun 8 indure papat kilo pitono petungane Seren papat Selasa telu Rebo Pitu Kamis 8 Jumatan Agustus 9 ing Drika. Rangkeping dina manis paing pun pagi kliwon. Manis lipo paing saka pon 7 wagi papat limun. Sasi 12 Sura Sapar mulut bandang mulut Jumat dilawal. Jumat dilakir Rajab Saban Poso Sawal Dukai Damsar. Ton 10 ton ali ton B ton Jimawal ton J ton Dal ton B ton Wampu lan ton Jimagir. Windune papat windu adi windu Kuntara windu Semar lan windu Sansaya. Ana gambar macan mapan. Ana ngiringi wong gambarane wong pinter kang iwakake marang pinterane. Nalisir mrimpau grenggo bener. Nalisir mrimpau grenggara. Ya nalisir mrimpau granding agama. Kebo ginambar ana ngintengen gambarane wong bodho kang tumindhe becik rame ing gawe seping pamrih nrimo ing pambuntur tanpa ndarbine watadigan adiku Adigang laku ing idang ngendelake playune banter. Adiku laku ing gajah ngendelake marang rosane. Yen adiguna laku ing ulung ngendelake marang sembure mandi. Eling uripe menungsa penggonan limpi lali wawah kelawan gingsir nyokro manggringan. Bendara sunggulane menungsa duwe lali. Sekura pasang gaman menungsa duwe pengapusan. Kasapuran pohong kagungane Gusti Kang Maha Agung. Dewi Gusti kang menang sinembah sanggunging jalma kang tumitah ing Marsamada. Ana gambar gedhong suwung wong mati mlebu ngambur bondo dina ora bakal dinawa. Derajat pangkat ora kang syarat apa? Mori putih amal soleh sarta beli bakat luhur kang migunani tumrap-branan. Jodare gunung gambar botol singoro bolo-bolo foto
yen para malaikat mungkar kelawan nakir nunggu jroning kubur takone sapa pangeranmu agamamu sapa nabi apa kitaban sapa sedulur takone malaikat resok bab sabet goto ning yen takone malaikat iso dijawab slamet kuwi penengaku kowe nalika ora ketayo gambar abang pas semone gambar abang iso ngendari marang balik nafsu ndene bakal cemplung marang kasih salah gajah mati ninggal gading macan mati ninggal bululan menungso mati meninggal jeneng sing apik jeneng elek beksa sarana jalan digoro-goro
pancine